Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasih wonten ingkang ngalamun nggih Mbah Putri, niki sampun ngantuk? Dereng. Sampun lemes? Sampun dahar? Alhamdulillah. Kalau wangsuli malih salami nggih panggih nyuwun ikhlase mugi ingkang kersa jawab salam utangi enggal lunas. Amin. Amine kompak nggih Mbak. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi bijami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masyabihid dhulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah dahat kinabekten, ingkang saestu tansah kawula takzimi, tansah kawula antu-antu, kawula cadhong barokah doa saha ilmu-ilmunipun ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyakaken beliau Al-Mukarram Romo Kiai Abdul Hamid, Al-Mukarram Romo Kiai Aminuddin ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken beliau Al-Mukarram Simbah Haji Pato, Al-Mukarram Simbah Muhtiarjo ingkang saestu sedaya kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala, ingkang tansah kita dereki, kita sedaya takzimi. Ugi ingkang tansah kita sedaya dereki beliau Al-Mukarram Bapak Siyardi. Teng mriki ugi wonten ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyakaken. Fa insyaallah kita taati menggah peraturan dalah peraturanipun nggih menika Bapak Kepala Desa Al-Mukarram Bapak Yusuf Herlambang Sarjana Hukum ingkang tansah kita sedaya mulyakaken, kita sedaya dereki. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken sedaya para bapak kiai, bapak haji, sedaya ingkang rawuh wonten mriki, ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun, ananging saestu sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Sedaya para bapak kiai suryatan wa tanfidhiyatan ingkang tansah kamulyakaken Allah. Ugi teng mriki sedaya para banom-banom NU, wonten bapak-bapak GP Ansor dan lain sebagainya, khususipun Al-Mukarram Bapak Ibnu Qadim selaku Bapak Ketua Nahdlatul Ulama ranting Kemiren ingkang saestu tansah kita sedaya dereki. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken, kita sedaya dereki beliau Al-Mukarramah Ibu Siti Maimunah selaku Ibu Ketua Muslimat Ranting Kemiren. Ugi Al-Mukarramah Ibu Siti Amini selaku Ketua Fatayat Ranting Kemiren ingkang saestu tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyakaken. Boten kasupen ugi dumateng sedaya para rawuh, sedaya Bapak Kiai, Ibu Nyai, Ibu Hajah, sedaya ingkang rawuh wonten mriki, ugi kagem sedaya banom-banom NU ingkang tansah kamulyakaken Allah. Boten kasupen dumateng menika sederek-sederek grup sholawat saking pundi Bapak? Oh, Jogja. Oh nggih. Nggih, Jogja nggih Pak, nggih jujuk saja. Nah, ngoten nggih. Alhamdulillah saking Jogja, saking Jamburjo Lerse nggih Pak nggih. Nek
di napa niki plesetake nggih Jogja ngoten nggih jujuk saja ingkang alhamdulillah luar biasa ngayemaken manah nggih Pak nggih. Alhamdulillah ingkang sanget cinaket wonten manah kula lan panjenengan sedaya ingkang tansah kita sedaya hormati. Ugi mboten kasupen dumateng Bapak Sound System matur suwun sampun merubah suwantene kula sing biasa saja menjadi cetar membahana nggih Pak nggih. Kita dongaaken mugi-mugi Pak Sound System tambah laris Allahumma amin. Walah seru banget nggih Pak nggih amin. Masya Allah. Teng mriki syaratnya laris sampun preso nggih Pak Sound System. Halo, pun preso nggih syaratnya laris nggih. Ampun larang-larang. Cocok mboten Bu? Nggih, alhamdulillah. Ngoten nggih Pak Sound System, Masya Allah. Alhamdulillah, mugi-mugi imbet barokah, imbet laris, ugi mboten kasupen dumateng bapak-bapak YouTuber ingkang tansah kamulyaaken Allah, ugi kagem sedaya pemeriah adicara wonten teng mriki napa nika Mbah? Ingkang sadeyan cilok wonten kedai jajan Zafian Food dan lain sebagainya sedaya ingkang nembe pados maisyah mugi pinaringan rizki ingkang halal barokah amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken saderengipun kawula matur monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan dumateng kita sedaya. Salah setunggaling nikmat nggih menika nikmatul ijad. Kita sedaya tasih dipun paringi kesempatan wonten mriki, tasih dipun paringi kesempatan gesang wonten alam donya kanthi keadaan ingkang sehat nggih Mbah nggih. Sedaya sehat nggih Mbah? Sehat selirane Mbah? Alhamdulillah sehat. Dompete Mbah? Halo Mbah? Nah kok njuk sepen niki Mbah? Masya Allah. Mugi-mugi sehat dohir batose Allahumma amin. Pramila monggo raos kesyukuran kita ikraraken sareng-sareng kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sareng salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, sholawat
sedoyo, inspirasi gesang kula lan panjenengan sedoyo, penuntun umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, teng mriki kawula sowan wonten mriki sedaya sampun tepang kaliyan kula nggih Mbah nggih? Dereng estune Mbah. Nggih, lajeng badhe tepangan napa mboten Mbah? Nggih, niki kepo aja apa kepo banget Mbah? Oh kepo banget, walah nggih. Tepangan sekedap nggih Mbah. Nyuwun ikhlasipun teng mriki nepangaken Mbah nami kula Nana en ana. Gampil napa ewet? Gampil nggih mangke niku nami kula Nana, menawi nami panjangipun nggih Nana. Ngoten nggih mangke niku nama panjang. Menawi nami lengkap kados ingkang kala wau sampun kasebataken Fikri Nilnal Muna Labibah. Gampil angel, sinten sing ngandika angel nggih Pak nggih, ewet nggih Pak. Walah nggih, pun mboten napa-napa nyumanggaaken panjenengan ingkang badhe nimbali dos pundi. Kemutane Fikri nggih monggo, kemutane Nana nggih monggo, Nilna nggih monggo nyumanggaaken. Ngoten nggih Pak nggih, kawula saking Kaliyangkrek. Monggo menawi pas kapan wekdal tindak daerah Kaliyangkrek kersa pinarak. Ngoten nggih Pak nggih. Sampun napa malih? Kenalane sampun nggih Mbah, makin nek kirang Sherlock mawon kula sowani ngoten nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu bingah remen sanget kawula waget sowan dumateng sederek-sederek wonten kemiren teng mriki sedaya kompak kadosipun ingkang rawuh niki nek dijumplah saking pojok kanan dumugi pojok kiri sedaya wonten 7.000 nggih Mbah. Amin. Teng mriki nggih kalih mulai kate ngendikane Pak Hadroh, masyaallah sedaya kompak sanget, sedaya regeng sanget. Mugi-mugi kanthi lumantar selapanan wonten siang menika, lumantar pepanggihan kula lan panjenengan sedaya dadosaken sababiah kiyambak waget nggayuh ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kala kepengker kawula katimbalan kalian sederek-sederek wonten kemiren teng mriki dipun dawuhi sowan wonten mriki nderekaken panjenengan sedaya mbok bilih sak mangke anggen kawula matur dumateng Bapak Ibu sedaya kathah kekiranganipun, kathah kalepatanipun saestu nyuwun agunging pangapunten. Ngaten nggih mangke niki remen sanget, bingah sanget kita sedaya waget kempal wonten majelis ingkang sae, majelis ingkang saestu dipun padosi kalian malaikat-malaikate Gusti Allah. Malaikate Gusti Allah niki selalu madosi piyantun-piyantun ingkang kersa dzikir, piyantun-piyantun ingkang kersa hadir wonten majelis ngilmu. Juga Mbah teng mriki kita sedaya dengan adanya selapanan kados mekaten niki kathah sanget kemanfaatane, kathah sanget barokahe. Napa malih wonten Nahdlatul Ulama, organisasi Islam terbesar di dunia. Kita sedaya teng mriki ketika tasih alit sak mangke dipun openi miyos wadah Ibnu IPPNU. Minggah sekedhik kita sedaya teng mriki menawi ibu-ibu wonten fatayat, bapak-bapak wonten ansor, mangke minggah malih wonten muslimat dan lain sebagainya. Kita sedaya teng mriki dipun openi kalian Nahdlatul Ulama. Dipun wadahi teng mriki kita sedaya dipun paringi kesempatan menawi kepengin dados piyantun ingkang sae, piyantun ingkang teng mriki mangertos hukum-hukume Gusti Allah, piyantun ingkang mangertos tata carane gesang, piyantun ingkang mangertos ajaran-ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekedap iklan nggih Mbah nggih. Nggih. Setunggal nggih mboten sah ndredeg Pak nggih. Oh Mas, oh tasih Mas, oh Mas
Dani ngoten nggih nek tenggen napa nek nah niku oh nggih matur sembah nuwun Mas nggih mangke nek Pak ndak ditukani malih nggih Pak Masya Allah komplit niki nggih Mbah nggih panjenengan sampun pikantuk napa dereng sampun monggo kalih dipun kersakaken ngoten nggih ibu-ibu para rawuh ingkang kawula mulyakaken nerasaken matur tenggen mriki kita sedaya dipun wadahi kita sedaya teng mriki dipun paringi kesempatan menawi kepengin mangertos kados napa to ajaranipun Kanjeng Nabi keranten kiambak niki kok nek langsung jujuk teng kene Kanjeng Nabi nggih kangelan Mbah keranten kiambek boten meningi secara langsung bagaimana tindak lampahipun Kanjeng Nabi lajeng carane kita sedaya kenal kalih Kanjeng Nabi kita sedaya mangertos ajaran-ajaran yang dibawakan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dos pundi dengan cara nyaket kalian para ulama keranten al ulama warathatul anbiya sedaya sampun prisa ngoten nggih mangke ulama niki adalah pewarisnya para nabi pramila monggo kiambek ndp kiambek teng mriki nyaket keranten dengan adanya kita sedaya kempal kalian piyantun ingkang sholih sholihah piyantun ingkang alim alamah niki insyaallah dadosaken kita sedaya ketularan teng mriki dados piyantun ingkang sae nuwun sewu Mbah kiambak nek teng mriki kok cedhake bakul parfum insyaallah nderek mambet wangi tapi nuwun sewu nek kok cedhake kalih piyantun ingkang nembe bebucal nderek mambet napa mboten Mbah nderek mambet nggih Mbah nggih srebeng mambet kirang eco semanten ugi kita sedaya sebagai piyantun ingkang kalian Gusti Allah dipun titahaken dipun paringi kesempatan gesang wonten alam donya monggo kiambek milih kepengin caket kalih piyantun ingkang sae napa piyantun ingkang kirang sae keranten para rawuh ingkang kawula mulyakaken kita sedaya niki termasuk golonganipun piyantun ingkang bejo piyantun ingkang tasih diparingi kesempatan kalian Gusti Allah niki pun ngantuk napa dereng Mbah pun bosen napa dereng kalih kula dereng pokoke ngenten nggih Mbah kula asring matur wonten pundi-pundi nek sampun bosen nderek dipun kode ngoten nggih Mbah panjenengan waget dehem-dehem ngoten nggih Mbah nggih mangke nek pun enten sing ngoten kula tak pamit mantuk setuju nggih sing wingking waget dada-dada nggih Bu nggih mangke nek sebelah mriki pun dada-dada sing ngajeng pun ngoten tak pamit mantuk ngoten nggih mangke para rawuh ingkang kawula mulyakaken teng mriki nerasaken matur kita sedaya termasuk golonganipun piyantun ingkang bejo golonganipun piyantun ingkang tasih diberi kesempatan kalian Gusti Allah kesempatane napa Mbah di antara piyantun-piyantun sing wonten kadang tanggine kula lan panjenengan sedaya kadang sedereke kula lan panjenengan sedaya niki sampun dipun kersakaken rumiyin kalian Gusti Allah kiambek tasih diparingi kesempatan gesang teng alam donya monggo kita gunakaken kanthi sae kita gunakaken teng mriki kagem ngibadah dumateng Gusti Allah keranten wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tujuanipun Gusti Allah nitahaken kula lan panjenengan sedaya nitahaken jin niki mboten sanes kejawi kagem ngibadah dumateng Gusti Allah niki sedaya ingkang rawuh wonten mriki sampun niat ngibadah napa dereng Mbah sampun boten niat ingkang awon-awon nggih Mbah nggih insyaallah sedaya niat ngibadah niat silaturahim niat teng mriki mados ngelmu niat tabarukan ngoten nggih Mbah nggih insyaallah dengan adanya kita sedaya nderekaken para ulama niki waget ndadosaken kiambek benjang slamet teng kene akhiratipun Gusti Allah keranten napa para rawuh ingkang kawula mulyakaken menawi menggah surat Waqiah tenggene Waqiah niku dipun ngendikaaken wonten 3 golongan benjang kula lan panjenengan sedaya ketika sampun wonten tenggene alam kelanggengan niki badhe dipun dadosaken menjadi 3 golongan napa mawon sepindah dipun dawuhaken minal muqarrabin Allah pun ngantuk
dereng. Sepindah minal muqarrabin. Dawuhipun para mufasir teng mriki setunggal minal muqarrabin piyantun-piyantun ingkang caket kalih Gusti Allah. Ingkang 24 jam teng mriki kemutane namung Gusti Allah tok Dil. Ingkang kathah zikire kalian Gusti Allah. Ingkang kathah kemutane kalian Gusti Allah. Kinten-kinten Mbah kita sedaya menawi badhe sare kemutan Gusti Allah ndedonga napa mresani HP. Halo, HP sebelah mriki HP nggih Mbah nggih. Kinten-kinten. Oh, mboten. Oh mriki doa Mbah. Kula tak matur sebelah mriki. Kinten-kinten wungu sare langsung ndonga napa ngecek HP, Bu? HP, mriki nggih HP. Masya Allah. Sebelah mriki dos pundi bapak-bapak biasanipun menawi badhe dahar ndonga napa nyambi HP-nan? Donga, Masya Allah, luar biasa nggih Mbah nggih. Alhamdulillah. Nah, mugi-mugi ingkang teng mriki badhe sare mresani HP, wungu sare mresani HP, badhe dahar nyambi HP, benjang pikantuk barokahipun Samsung. Amin, sinten sing amin Mbah? Masya Allah. Nek boten Samsung nggih teng mriki Vivo, Oppo, Realme, werni-werni nggih Mbah nggih. Masya Allah, mugi-mugi kita sedaya niki sinaos dereng waget dzikir teras kalih Gusti Allah, dereng waget melebet golongan minal muqarrabin, tapi mugi dipun paringi kesempatan ngatah-ngatahaken dzikir dhateng Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Niki kula terasaken matur nggih Mbah nggih, sepindah minal muqarrabin piyantun-piyantun ingkang caket kalih Gusti Allah. Sinten para mufasir ngendikaaken sing termasuk minal muqarrabin niki satu anbiya, para nabi-nabine Gusti Allah, aulia, para wali-walinipun Gusti Allah. Wali min auliyaillah nggih Mbah nggih, sanes wali murid, wali santri, wali-wali daya. Nah, mboten, tapi wali min auliyaillah. Teng mriki wali-waline Gusti Allah ingkang caket kalian Gusti Allah. Ingkang 24 jam teng mriki ngatah-ngatahaken dzikir dhateng Gusti Allah. Kinten-kinten Mbah kita sedaya 24 jam niki kadang menggalih utang barang napa mboten Mbah? Nggih Mbah nggih, boten menggalih Gusti Allah teras nggih Mbah, dereng waget, tapi mugi-mugi benjang waget. Allahumma amin. Niki setunggal minal muqarrabin. Kinten-kinten kita sedaya sampun termasuk napa dereng Mbah? Dereng nggih Mbah. Sing nomor kalih dipun dawuhaken teng mriki dipun ngendikaaken teng ngene surat Waqiah setunggal minal muqarrabin sing nomor kalih min ashabil yamin. Boten gumun nggih Mbah, walaupun kula aru-aruwi soale. Nah, teng mriki sing nomor kalih min ashabil yamin, piyantun-piyantun ingkang benjang badhe nampani buku catetan ngamal ngagem asta ingkang tengen. Dados teng mriki carane kita sedaya waget melebet golongan min ashabil yamin niki dengan cara dos pundi kiyambek ngatah-ngatahaken amal saene daripada ngamal awone. Kita sedaya ngatah-ngatahaken ngibadahe daripada maksiate. Kinten-kinten nek sederek wonten serumbung mriki menawi diajak tahlilan ngantuk napa mboten? Ngantuk. Pengaosan teng mriki manakiban, simaan, dangdutan mboten? Masya Allah, ngoten nggih Mbah nggih. Nah, teng mriki kinten-kinten juk kita sedaya pun termasuk min ashabil yamin napa dereng? Dereng. Masya Allah, setunggal dereng, ranking kalih nggih dereng. Lajeng napa Mbah teng mriki sing nomor 3 golongan apa yang disebutkan Gusti Allah teng ngene dawuhipun nggih menika minal mukadzibinad dhalin, piyantun-piyantun ingkang kesasar, piyantun-piyantun ingkang teng mriki mboten kanten-kantenan, naudzubillahi min dzalik, ingkang
kuatah dosane, piyantun-piyantun ingkang ting mriki supe kalian Gusti Allah, piyantun-piyantun ingkang ting mriki mboten nate taat dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya dipun reksa nggih Mbah nggih. Niki sepindah minal muqarrabin sing nomor kalih min ashabil yamin, nomor 3 minal mukadzibinad dolin. Kinten-kinten kula wau kula matur sepindah ketika kula matur minal muqarrabin pun termasuk dereng, kathah ingkang jawab dereng. Min ashabil yamin empun napa dereng, kathah ingkang jawab dereng. Lajeng dos pundi keadaane kula lan panjenengan sedaya nek kok ngantos tenggene keadaan minal mukadzibinad dolin niki nggih mboten kersa. Leres ngoten nggih Mbah, mboten kersa kiyambek kepengin dados piyantun ingkang selamat, kiyambak kepengin dados piyantun ingkang bejo donya akhiratipun. Carane dos pundi? Monggo kiyambak nek dawuh guru kula ngenten Mbah, berartos nek kok kita sedaya niki minal muqarrabin dereng, min ashabil yamin nggih dereng, minal mukadzibinad dolin boten kersa, pramila carane nyaket kalian piyantun-piyantun ingkang sampun termasuk minal muqarrabin, supados kita sedaya keranten dipun dawuhaken anta ma'aman ahab yaumal qiyamah, benjang kita sedaya tenggene dinten kiamat niki badhe dipun dadosaken setunggal. Kiriyen nggih Mbah, keranten niki teh dereng kula icipi ngoten nggih Mbah. Nah, kula wangsuli malih kita sedaya badhe dipun dadosaken setunggal kalian piyantun-piyantun ingkang kita sedaya remeni. Tapi remen niki mboten namung sekedar ngaku remen nggih Mbah, dengan cara nderekaken tindak lampahe, dengan cara kita sedaya teng mriki kepo utawi kepengin mangertos kados napa para piyantun-piyantun ingkang sae menika, kados napa para nabi-nabine Gusti Allah, para wali-waline Gusti Allah. Insyaallah dengan kiyambek membangun mahabbah benjang pinaringan syafaatipun para minal muqarrabin. Allahumma amin. Nah, salah satu Mbah ting mriki sing termasuk minal muqarrabin niki sinten? Tentunipun nggih boten sanes Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Imam ar-Rusli ya sanadi Allah Allah anta babullahi mu'tamadi fabidunya ya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi ya Imam ar-Rusli ya sanadi Allah Allah fabidunya ya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Teng mriki nerasaken matur. Aman nggih Pak sound system nggih? Aman, oke. Nah, teng mriki nerasaken matur kala wau kula maturaken bahwasanya sinten sing termasuk minal muqarrabin nggih menika setunggal tentunipun Kanjeng Nabi. Mandhap-mandhape para wali-waline Gusti Allah, salah setunggaling waline Gusti Allah adalah beliau Hadratus Syekh Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Teng pundi sing teng mriki Mbah Hasyim Asy'ari niki sampun ndongaaken sinten kemawon sing kersa ngurip-ngurip Nahdlatul Ulama, sing kersa ngopeni, sing kersa khidmah kalian Nahdlatul Ulama, dipun ndongaaken pejahe husnul khotimah. Sedaya cita-citane husnul khotimah napa suul khotimah Mbah?
husnul khotimah. Sedaya kepengin sae nggih Mbah nggih. Nah niki monggo kiyambek semangati antuk nderek Nahdlatul Ulama, antuk nderek fatayat muslimat, kita sedaya hikmah dhateng Nahdlatul Ulama. Insyaallah Mbah dipun dongaaken pejah kanthi husnul khotimah dumugi putra wayahe. Pundi wonten organisasi sing teng mriki ndongaaken sedaya pengikute, ndongaaken kula lan panjenengan sedaya. Bahkan menawi dipun urut-urut niki Mbah sanad ke NU-ane Mbah Hasyim Asy'ari niki musalsal ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Pramila tambah mantep antuk nderek NU nggih Mbah nggih. Sinaosa kita sedaya niki tasih kathah dosane, kathah napa mboten Mbah? Katose sing mboten jawab mboten kagungan nggih Mbah nggih. Kagungan mboten Mbah? Oh kagungan, alah nggih, panci kita sedaya niki sebagai menungso biasa mesti kadang lepat barang, ngoten nggih Mbah, kadang kagungan dosa. Sing mboten kagungan dosa adalah Kanjeng Nabi. Nek kita sedaya tasih kagungan dosa keranten mboten Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Mami dan Kanjeng Papi, ngoten nggih Mbah nggih. Nah, dados pantes nek kita sedaya niki kathah dosane, kita sedaya nggadahi dosa, tapi ingkang baken ampun supe nyuwun pangapunten dumateng Gusti Allah. Ki ambek menyadari nek panci dhaif, ki ambek menyadari nek panci boten gadahi kegiatan babar blas. Niki nerasaken matur Mbah, kala